Sahabat PKI Korea dari Bengkel semua yang hadir, yang memandikani, mendukung, subhanallah, dalam rangka halal bon glomator, hei, halal bi halal itu tradisi di Arab, enggak ada sumbernya songkok itu, maksudnya songkok Jawa songkok sopo, songkok Pangeran Sambernyawa Raden Syahid Pangeran Sambernyawa bar sholat id sungkem tiang sepuhipun. Tradisi sungkem inilah yang akhirnya berkembang bertahun-tahun ke belakang sampai hari ini menjadi tradisi, akhirnya menjadi halal bihalal. Mulai nek ono sedulur Islam sing boten NO mesti mempermasalahke. Dasare mesti loro sing ditakokke iki. Siji ono dalile ora, loro ono contone saka Kanjeng Nabi apa ora. Dalile ndi kuwi halal bihalal? Iku pun lagu lama. Dadi kanca-kanca sing MTA, kanca-kanca Muhammadiyah, kanca-kanca LDII, Salafi, PKS, ya you know? Atau apapun yang Wahabi mesti kuwi dalile ana apa ora? Loro, ana contone saka Kanjeng Nabi apa ora? Nek dalile enten kata. Dalil sing kula njenengan kedah sungkem tegese ngurmati wong tuwa. Sungkem kita menghormati yang lebih tua, yang lebih berilmu, jos. Betul enggak? Lebih senior. Dalil tentang kita yang mohon maaf, hei, kita disuruh untuk meminta maaf, wal afina anin nas, ada kemudian silaturahmi, ono nyugui tamu, ono apa nih, ngomong kalbiya lagi ngaji, ono dalile. Cuman contohnya, sing saka Kanjeng Nabi ngajari sungkeman apa silaturahmi, tapi ini lapangan nganggu panggung, nganggu speaker ya ora ono. Hei nah ini KBI ku duplek saka Kanjeng Nabi, ayo kacau, bingung jenengan iku nggih. Akhirnya kaya ono masjid ning tengah desa, kula nate ngaos tong siji kampung, ngliwati kampung niku terpencil. Kula sengaja goleki masjid, kula salat teng masjid kampung terpencil niku. Beberapa tahun yang lalu, lah wingi kula mampir meleh kok kula bingung lho, beduke kok wis ilang. Lah kiai ini tak takoni, Pak, nyuwun sewu kula 6 tahun kepungkur ngaji teng mriki salat, mboten ngaji kula mampir mriki, Pak, salat teng masjid mriki kok beduke wis ora ono, Pak. Oh, nyuwun sewu, Mas. Tiangnya buat ngetos kulo, jadi nyum saya mas, niki medit, anu berduke teng gudang, lu kok di gudang nopo pak? Niki artinya tentang ustad song lulusan songko timur tengah, lulusan songko timur tengah kan saking sumber Islam niku mas, niku rainto medit tiga ibeduk, wih di zaman kan jadi orang no, wih bid'ah sesat, lah kulo tiang gendeng mas, ya manut mawon, berduke kulo delik ke teng gudang, oh dan angin pun, moga melebet masjid sekedap pak. Lho, masnya jeneng apa? Mengke kula Pak kula kandhani kula wurui, kula duduhke. Lebet kula pengin ngertos jeneng masjid, Pak. Mengke pripun to, Mas? Napa ajeng nyumbang masjid to? Ya, tak sumbang kula ngoten. Terus lah nyuwun sewu, Pak. Lah niku mike kok mboten dilebokke gudang sisan. Mik niku. Lho, mengke ajane lho, kan jeneng pimpin ajane ora nganggo mik, Pak. Berarti lah ora dicontoni to, Kanjeng Nabi ora nyontoni ajaran nganggo mik. Kaya iki mau ora nyontoni ya masjid dikai beduk. Lah padha-padha ora dikai ora nyontoni kok kuwi ora dilebok di gudang, Pak. Jangan pilih-pilih gitu, Pak. Oh heeh, heeh. Lah kae sing jenggoten bathuke gosong e mau ya ora perlu dipalu ndase iki, Pak. Masuk pilih-pilih beduke tok sing kon nyingkirno mike ora, speakere ora, salone ora iki piye? Podo-podo nih ke zaman Kanjeng Nabi, orang ono podo-podo zaman Nabi orang dicontoh nih, Pak. Oh ya, ayo masuk. Lah iya, wes tok nih meneh. Nek perlu besok tak kirimi beduk ke Pak. Wi wong is awake dhewe iki dudu wong Islam sing Jawa, Pak. Kita ini orang Jawa asli yang beragama Islam, bukan orang Islam yang hidup di Jawa, Pak. Ojo lali Jawa, ojo ninggal ke Jawa nih.
Bedo ki maksud apa? Deng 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 deng. Maksudnya wong neng jaman ning mangkat masjid, masjidnya jek sedeng, Pak. Kentongane tong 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 kilo ae masjidnya jek kotong. Hei. Hei. Kira bongan apa meneh ya? Lungo. Hei. Jangan juga ngaji wiko. Teko keri wiko. Entuk ya buntut karo teletong ngene. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula matur niki nggih. Dadi urusan-urusan yang tidak mahdhah, sing ora pokok, sing ora wajib fardu lho kaya salat, zakat, kaji, poso, tidak harus perlu contoh, yang penting dalilnya ada, dasare ana. Hanya apa-apa kudu contone yo kacau niku mengke. Hei. Karena apa? Zamannya sudah beda. Zaman Kanjeng Nabi, Quran ora perlu dititiki, ora perlu disandangi diharokati fatka, kasron, doma, tanwin, tasdid. Ora perlu. Mergo napa? Wong biyen pun paham. Masih ora ana titike, longko ora ana harokate, wong biyen zaman Kanjeng Nabi saged maos. Hai zaman saiki. Lamun gak dikei titik, ora dikei harokat, aku yakin boro-boro sampean aku sing wis diundang kiai padahal yo gali. Ora iso maca Quran asli jaman Kanjeng Nabi kula mboten saged maca. Niki kula pemenah dapurmu kabeh kuwi lho. Hei. Hei. Dimirengke niki nggih? Dimirengke nggih? Niku jebul mengke sing nggae titik sing karo kate niku mboten sahabat. Tapi yo sudah tabiin, sudah ulama, kiai niku. Bisa maca Quran kuwi nek bener untuk ganjaran, nek salah dilaknat lho, malun. Maca Quran nggo dolanan salah kowe malun dilaknat lho. Mulane 200 tahun kemudian setelah Nabi meninggal, 200 tahun setelah Nabi meninggal, baru ana cara ilmu carane maca Quran supaya bener lan apik, baik dan bener. Ilmu napa namanya? Tajwid. Imam Abu Ubaid Qasim bin Salam niku, Imam Abu Ubaid Qasim bin Salam yang menemukan ilmu tajwid. No. Hei. Hei. Kuwi ana nek ilmu kuwi 200 tahun sawise kan Nabi sedo. Kuwi ya bid'ah ngono, ya sesat ngono. Repot niku kok ora ana contone, repot niku. Ya ora sadado, lah Quran sing mbok waca sicak 30 juz buku siji niku iku ya betah ora ana contone ora ana dawuhe. Dadi tolong kita berbahagia, kita butuh orang pengikut ahli sunnah wal jamaah, fleksibel, moderat. Tepuk tangan untuk kita orang NU. Ini nek gak ngono bahaya niku besok tahun ngarep kono rogo ora ana halal bihalal meneh. Lah mergo apa? Gak ana contone. Apa Nabi pernah ngajari pengajian di lapangan, kemarin di sawah ini orang ada contohnya menek yang ngajari di sawah ini. Ini model anyar ini pengajian. Kalau ini model anyar tersesat ini. Ini sarungan ini dosa, kan Nabi orang nyontoh di sarungan. Apa-apa kita tidak tahu ini contohnya ini lah apa. Sementing dalilnya ada, lah halal bihalal ini apa. Ya podo kalau maulud Nabi, Isra Mi'raj gitu. Nyadran, podo matang puluh, nyatus, khol. Cici silaturahmi loro ngaji taklim gitu. Kula wingi matur kali kanca-kanca. Lah yo coba nek enten sederek kula jenengan, sedulur iki aja bangga mungsu lho. Sedulurmu ya wong MTA kuwi. Sing tiap minggu pagi kan pengajian teng Solo niku. MTA kan tiap minggu pagi pengajian sama Ustadz Suk Ahmad Sukino di mana? Di Solo kuwi. Hae. Tak takoni. Lah opo Kanjeng Nabi tau nyontoni tiap minggu pagi pengajian? Wes. Apakah Rasulullah memberi contoh itu tiap minggu pagi pengajian? Niki mungkin agak ngono bahaya. Ya kan, lo itu kan kita lagi libur, kita kan disuruh ngaji. Ya podo, maulud Nabi yo ngaji, halal bihalal yo ngaji, malah orang mau ngaji tok. Ono silaturahmi, ono zikir, ono solawat, ono dungo bareng, ono sedekah, malah macam-macam. Dan MTA kan orang ono solawat, orang ono zikir yang muncul mujadah, umur dilanyar. Bahaya itu mungkin akhirnya no dikir-dikir diantem sesat itu yasinan sesat lah po kan Kanjeng Nabi tau nyontoni Jumat Kliwon rutinan Kanjeng Nabi tau rutinan Jumat Kliwon yang keliling ini omah-omah no. Repot itu kabel-kabel nak contoh rano contoh nih rano contoh nih rano contoh nih
Lha mungkin kok yo goblok lah dadi contone sing penting ngaji yo ngaji. Arep kliwon, arep legi, arep paing, arep jengking sing penting ngaji. Itulah ahli sunah wal jamaah begitu indahnya. Ngeri. Hei. Hei. Ya silakan kamu gitu, tapi tolong jangan ngelek-ngelek kita yang berbeda dengan kalian. Kan ngoten nggih. Ngono, malah kawa itu diantem sesat. Lah niki sebab saniki pun enten bedes-bedes canom-noman iki lho. Mergo siji keset silaturahmi, loro bingung arep sungkem ngomong apa nganggo titik-titik. Bingung akhire bodo-bodo kok gangone Pak Dene ora sowan bae, ora silaturahmi ngene guru-gurune, ora sowan gone sing luwih tuwa. Nek jaman cilikan kula diajari kali bapak karo kanca-kanca senior-senior keliling tiap rumah sak kampung itu dileboni kabeh silaturahmi ra ketanggowo kresek banget boke mau terus dadi nek bae ngumpul ning pojokan kuburan mangan pestane itu. Tapi kan paling tidak kan diajari tentang silaturahmi masuk rumah langsung ke mbah luputi kula nggih mbah nyapura bae diten riyadi menika nggih mbah yo niki halal mbah halal lho lebu terus wah kakean duit, kakean panganan lu. Ini kan mau bumbune tok, intine kan mengajarkan tentang arti silatur loh, ini ngajeni sing luwih tuwa njaluk ngapura lah ya apik to sae mboten ae iki nek ngene iki diantem ngene kok akhire kok tradisi lebaran mudik yang begitu indah di Indonesia bubar niku ora ana contone iki kabeh-kabeh kok conta-conto wong hal sepele kok dadi contone saking gendengmu kuwi ora iso mlaku kowe koyo kebon ora dipecut ora iso mlaku kowe. Ya nek sholat itu diono contoh, manggung contoh barang sing pokok, sing mahdoh, sing inti, sing pokok. Jos, jos. Mana ini nak riu? Oh no, komentar ya. Ini pengajian sesat. Ono mubeng barang gak apa. Ini mau dzikir apa antem sesat? Mau baca suwido. Dan ini mubengnya dzikir. Allah, Allah. Eh ngomong sesat gue. Alasannya tentang TV ini apa? Aku tidak, anak tidak mempermasalahkan yang dibaca. Yasin tetap bagus. Tahlil bagus, dzikir bagus. Tapi tolong itu. Bu jangan ditentukan selapanan atau minggu keberapa. Jenenge waktu ya bebas sak longgare sak anane to. Bu jangan ditentukan mitung dino matang puluh. Oh nggo pengeling-eling kok. Arep nyatus nyewu ben dino ya. Ora entuk matang puluh kon ben dino ngono ya jebol kok tembile. Karena ya wong ra seneng ya apa-apa kelek kabeh gitu to. Wong ra seneng ora setuju kabeh. Elek. Masya Allah. Yus kau nanti ngaco ngelek. Jos. Ria na Ustadz Wahabi sing jaluk ngapura. Saya punya rekaman tu. Yang cingkutnya panjang tu. Dosen apa itu? Ustadz siapa itu? Bahasa lama itu. Gara-gara nenyek wong NU nek bar solat wiridan dianggap nyanyi. Gitu. Neng wiridan bar solat di bareng itu nyanyi. Itu yang nyanyi. Tapi dia minta maaf. Itu. Ternyata di zaman Rasulullah pernah terjadi zikir bareng, doa bareng itu. Ada dalilnya. Oh cukup susu. Tepuk tangan untuk NU kita Masya Allah. Sampai mati tetap halal bihalal. Jos tetap maulud Nabi. So, itu kan hanya nama toh. Isinya ya podo, konco-konco MTA, nek minggu pagi taklim. Ngono sampe ngono toh. Cuman kita kan lebih bervariasi wong NU. Kita tidak anti budaya. Kalau mereka mungkin anti budaya. Kita ndak. Zaman Kanjeng Nabi ya apa ora ana Arab budaya? Ada. Ibaratnya mungkin kono ya ana reok, ana tontonan. Siti Aisyah nanti izin kali Kanjeng Nabi untuk melihat tontonan toh diperbolehkan tapi jangan lama-lama nyamar gitu lihat seneng ngono keteok gleng ngono apa berarti kita zaman semono kan butuh kertas ngono niku terus pulang artinya kan tontonan kan boleh kalau tidak boleh Rasul akan utus pasukan berantas itu larang itu enggak selama tidak keluar dari syariat selama iso ngejak wong seneng iso gak wong semangat tidak masalah. Kayak sholawat, sami Imam Bukhari mengatakan arepo redaksi tidak harus sama dengan sholawatnya Rasulullah. Nek sholawat Rasulullah kan ngomong Allahumma sholli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sholli ta'ala Ibrahim wa ali Ibrahim. Mbok kaya sayidina ya apa-apa. Wa maulana ya kena, habibina ya kena. Sembarang, yang penting sholawat. Terus arep gawe sholawat kamu, sholawat fatih, sholawat manur apa-apa. Yang penting sholawat, titik. Yang penting sholawat. Itu Imam Bukhari, mulai tetap apapun. Semangat untuk kita ahli sunnah wal jamaah. Aku wes mantap mati urip dadi wong NU
Aku NO lah, kita NO sebagai kita pijakan kendaraan, kita memahami, mengenal, mengamalkan ajaran Islam melalui jalur faham NO. Just we ora melu NO ora apa-apa ning aja nyenyekan, tetep podo mketekane. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya Rabbal. Ayo. Aku wis mantap. Mati urip dadi wong NU. Yo. Padang bulan padangi kaya rina. Padang bulan. Mana suarane mafioso mafioso padha? Tak ceritane kanggo sepo mengko sore rene tak ceritane kanggo sepo sore padang bulan padange kaya rina. Padang bulan, padang itu yo itu. Mana saya tangan yang belakang? Belakang dia cepat turun sore. Nanti tak cerita di tangan siapa sore. Padang bulan, padang ni kau yakin.
Tegesi iso besok bodoh orang sing gawe wae lontong gak gawe kupat lho. Ora ana tuntunane. Apa Kanjeng Nabi tau nyontoni nek bodoh gawe kupat? Iku akhire engko dienggokno, bodoh-bodoh malah do nglencer ning Bali, ning Lombok, ning pantai, do wisata nglencer, lebih berat ke situ daripada silaturahmi. Mergo apa? Diantem ora ana dalil, ora ana contone. Nah, daripada silaturahmi ibadah, pengajian halal bihalal dianggap ora ana contoh tersesat, harus ning kelancar ning kampung pantai wae, karuwane orang ngaji lan ibadah malah seneng, happy, wales, enjoy. Mas mulai ono ini. Sudah mulai ada bahkan keluarga orang beragama, keluarga orang pinter, keluarga orang hebat, bahkan ilmunya lebih hebat dari Abah Ali. Bodoh ora silaturahmi malah dhewe kelancar liburan ning Lombok, liburan ning di, liburan ning di. Ngeri tuh ini akhirnya. Mek goro-goro orang-orang contoh nih, orang-orang dan gua akhirnya bodoh orang-orang kupat lo. Padahal Sunan Kalijogo, Syekh Maloyo, Guru Sejati, Brandal, Loko Jaya itu top markotop. Ngaji ini nganggo simbol beduk deng deng deng, ijeh sedeng, tong tong tong, ijeh kotong. Istilah istimewa, termasuk bodoh kan gak kupat. Wih mas apa tuh? Wih ini menungso nek kepengen nikmat, jujur. Jujur ini.
kapan kowe ora urip, ora iso kaya kupat, ora bakal tentrem salawase. Rusak dunia akhiratmu kowe. Kupat ki apa to? Ngaku lepat. Uang kok ngaku salah. Uang kok ngaku edan, ngaku gendeng, cepet pintere, cepet sehate, cepet dadine niku. Kowe ora bakal iso manjing tekan Lauhul Mahfudz. Roh jiwa sukma ora bakal nyanggol karo Gusti Allah. Kowe ngaku ora ngaku lepat kok, ngakumu bener, ngakumu apik, ngakumu resik, ngakumu pinter. Kunci hatimu kuwi. Irungokno. Uang kok ngaku resik ora iso dikir nangis kuwi. Ya Allah. Ampuni hambamu yang bersih ini ya Allah. Ini malaikat aku tak tungkak gundule nang sini. Susunan kali jogo kupat kon ngaku lepat, ngaku salah, nangis kowe ndonga nangis dikir nangis sujud nangis kowe. Mergo ngaku salah. Ilmu yang begitu indah koyo pari, saya mentes saya dinglo. Ora saya ndangak gabuk kowe. Hei. Hei. Angger ana ustaz kok. Angger gak ana contone iku sesat. Oh tak gua sok tenan Jawa minggat ning tengah laut ngono kowe. Iki Jawa sing boleh kupat ya kupat. Wah kupat kurang ana contone saka Kanjeng Nabi. Lah terus karepmu piye? Kudu karo contoh sarungan ra entuk, kublukan ra entuk ngono. Hei. Ayo, aja wedi. Lah kupat ora dosa. Bu. Bu. Halo. Lontong ora dosa. Terusno, Jos. Lah. Kupat iku simbol kaweruh dhuwur tapi awake dhewe ora krasa. Masih kowe ngilmu sundul langit, titelmu profesor tumpuk 8. Kiai, ustaz, alim macam-macam ning ora iso mangan kupat eplek-eplek. Rumangsa pinter, rumangsa sarjana, rumangsa sugih, rumangsa resik, rumangsa bener, rumangsa uneh. Atimu ditutup jujur. Wong bosok, bosok, sok, sok. Mendem narkoba, nglonte, keplek, maling, rampok, mateni wong. Ning akhire dhek rumangsane salah, ngaku lepat, kupat. Ngaku kakean dosa, ngaku bosok, jujur itu kulo tiang bosok, kulo tiang nakal. Yeah. Sujud nangis lah. Nyebut la ilaha illallah. Betul? Wis, mbok kowe kiai, mbok kowe diundang wali lho. Sing undang menungso betul Gusti Allah. Diundang wali. Pondokmu 70.000 cabang. Ning ora muntal kupat. Ora kalung kupat, ala plek-plek. Ora ngaku lepat. Iku ana niku, nggih? Nggih. Urip nek pengen tentrem ngaku lepat, selesai. Tabrakan ning dalan slewet cuwak, cuwak dasar kabeh. Sing siji, wah nyun sewu Mas, kula wau ngalamun. Ora aku sing mau anu remku rada blong, ora aku ngaku salah kabeh, cepet selesai. Siji ngaku bener ora kalung kupat. Lah, dowo urusane. Tekan RT, tekan saksi, tekan polisi, tekan sidang, gitu. Nggih. Apa meneh loro-lorone ora kalung kupat kabeh, golek benere kabeh. Hayah wis. Entake wektu, entake dhuwit, entake tenaga, entake pikiran lah. Paling penak nek dowo kalung kupat kabeh. Rampung. Nggih, pun monggo tinggal kula mawon nggih, nggih dirembug sareng-sareng nggih iki pun. Enak bro. Tepuk tangan untuk kupat ini. Yo, pokoknya anggar wong Ponorogo wis ora masak kupat meneh. Awas tak dungake kowe besok kon ngemut kontrol kebun limo kowe. Yo cara wong Jawa kan ngono ya. Ora usah nggae kupat kon ngemut kontrol kebun limo lho. Tem mriki enten ngeten iki, enten. Kula rek dibudeni-budeni kali mbah kula kok. Dadi saking pentinge kupat putu-putu dikelompokno, dikursus bareng-bareng gawe kupat ngene lho. Ngono. Putu-putu kudu iso gawe kupat. Nek sakniki durung iso kabeh.
Mbiyen kopat sing modal segi papat segi nem tu iso kabeh. Mergo bae medeni wae anger kowe ra iso gawe kopat besok kon ngemut bomo wae. Kontole kebo 5 maksudnya. Yen kula wonten ngoten niku, saestu. Dukun nek mriki. Enten ta? Ayo jujur iki ya bedet-bedet ra iso gawe kopat iki. Blas. Iso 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 melu MTA wis. Ora ana contone. Ora ana daline. Alah yo. Ya sapa? Nek Sarno iki nang MTA apa Sarno iki? Sekarang yo Sarno. Sarno kan yo sarape kena itu yo. Melune MTA, tapi mboten majelis tafsir Al-Qur'an itu bagus MTA itu. Sukino dilawan ya ta. Ini nek Sarno melu MTA tapi MTA-ne apa? Beda ora majelis tafsir Al-Qur'an Sarno. Sarape kena melu MTA. Menungso tatanane angel. Hei. Hei, tekan beti bau. Tatanan angel. Wis toh, angger sitok wae lah rasa kakek. Ngaku salah, ngaku lepat. Cepet rampung urusan ini, gimana? Gimana? Wih kok urip kok ngaku lepat? Tak kandani yo. Ngaku salah belum tentu salah. Mergo nrimone, mergo sabare, mergo legowone. Ya wis aku salah kan, ngapurane. Padahal sebenarnya enggak salah. Air beriak tanda tak dalam, air tenang menghanyutkan. Justru orang yang kadang dia ngabur ke kuat, ya kalau mati sakit kuat yang gendeng asli malah pinter. Anak sano, aku sih mimpin, oh, pinter aku kok. Padahal kafirun kuali. Wala ana, wala antum, wala ana. Ketemu nih waktu kol huwele. Hei. Woi! Woi! Bon, balik meleng, tekan beti bau. Sarno. Sarno. Pokoke barokahe ngaji teng ponorogo dalu niki, ayo kalung kupat kabeh. Nek kowe ngamanku wong NU, ngaku wong ahli sunah wal jamaah, ayo bareng-bareng urip kalung kupat. Tegese apa to? Ngaku elek, ngaku ino, ngaku bodho, ngaku asor, ngaku jember, ngaku bosok, ngaku salah. Penak uripmu. Nggih to? Jos. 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 Kalebu. Mane sering kok dawuhke to? Al mar'u idza dhanna annahu qad alima faqad jahila. Wong nek ngaku pinter bodho. Mergo ngaku pinter kan sega sinau. Ngaji ya mah, siapa sih ngaji? Sarno, alah pleketek, ujek pinter aku. Pengajian mafia sih siapa? Ali gondrong, alah pret, bocah wingi sore, tua aku mau ya. Wong nek ngaku-ngaku ngono kuwi blah, iso ketutup iku. Obate ora ono. Wong ngaku bener, ngaku apik, ngaku resik ora ono obate, medeni iki. Iso-iso ditutup atine khotamallah ala kulubihim. Arpo mbok kandhani sawaun alaihim a'anzartahum am lam tundirhum minun ora percaya layu minun mbok kandhani ora percaya mbok dewe-dewe ora percaya rumangsa bener rumangsa apik rumangsa resik nggih mboten iki menungsa sing paling obate ning dokter ora ana rumah sakit sak donya ora ana kejaba obate awake dewe-dewe dhewe gelem sadar gelem tobat. Mau tanggung tak semua ini. Oi, sekali ya wa idal don na ano kot jahila fakot alima. Wong nek ngaku bodoh bakal lepin. Tuwek ngaku bodoh ngaji ni sergap. Tuwek ngaku bodoh tak lemi sergap. Aku cek bodoh oleh. Yonan jenom ngaku pinter sekolah moh ngaji moh. Aku pinter. Semono kowe kurang semangat ning Gusti Allah, kurang do tobat tenanan ning Gusti Allah mergo apa kowe ora rumangsa dosa, ora rumangsa dosamu akeh, maksiatmu akeh, ora rumangsa boso. Mulane wong paling semangat ning Gusti Allah ya wong sing rumangsani. Tingkatkan amal sedekahmu. Amin. Demi Allah, yang kita miliki di hadapan Allah bukan yang sekarang kelihatan rumah, mobil, tanah, sawah bukan, tapi sedikit atau banyak yang sudah kita luberkan, kita sedekahkan untuk yang membutuhkan, itulah milik kita yang sebenarnya bisa di hadapan Allah. Semoga kita masuk orang-orang ahli luber. Amin Allahumma. Wes nek ngene iki kupatku sesat napa mboten? Sesat napa mboten? Pokoke tak jaluk besok abah ngaji ning Galsari ana sing ngekeki aku kupat karo opor ayam ya.
Ini juga kakean malah blenger untuk patung. Nel atau mana malah mencret. Moga-moga berkah.